Sakudemati Rahayu. Rahayu Pak De. Kesempatan dina iki papan dari panggonan ngendi? Niki teng Sleman Pak De, teng diane Agus. Oh, Sleman. Nggih. Bale ana pangreksa ngono ya. Terus Pak De nggih. Agus ana pangreksa ngono ya. Nggih. Kesempatan dina iki sithik gawe wejangan, muga-muga ndadekake kemanfaatan lho ya. Nggih, amin Pak De, pangestunipun. Dadi wis pernah krungu durung babakan tembang Mas Kumambang? Nate Pak De. Judule tok Pak De. Kowe kira-kira nggambarake apa ngono? Kaya perwakilan tok kaji dhisik. Mas Kumambang niku kan tembung lagu saking Jawa niku diawali saking mijil Mas Kumambang terus terakhir niku pocong ngoten niku. Nah, nek Mas Kumambang niku miturut kula niku masa-masa seseorang itu kedewasaan Pak De. Kedewasaan seseorang, menggambarkan kedewasaan seseorang. Ngono. Bajuné setekake saka Jepang. Nggih. Dong ora. Nah, kertas kula nggih niku Bapak Pocong niku mau Pak De. Bapak Wedong. Nggih. Bapak Wedong apa? Niku lagu Jawa niku to Pak De. Ngono kae. Nggih. Bapak Pocong cangkemmu parepan dhuwur. Kae ngono ya. Nggih. Lanjutnya tembang reksa. Nggih nek di terjemahke saking bahasane Mas niku nggih napa barang sik berharga. Mas Kumambang niku tasih melayang-layang ngoten napa pripun nggih Pak De nggih? Bebas sakarepmu ngono ya. Nggih. Dadi sedake Mas Kumambang kuwi duwe teges nggambarake babagan panguripane menungsa ngono ya. Oh, nggih, nggih. Nalikane sajroning alam Dunya. roh ngono ya. Oh, alam roh. Oh, nggih. Nalikane nang alam roh kuwi dijenengake sajroning rahime ibu ngono ya. Nggih. Dadi tegese Mas kuwi duweni arti utawa pemahaman jati diri ngono ya. Nggih. Nah, jeneng Kumambang kuwi duweni teges jenenge kemampul. Utawa panguripan sing jajarane ngambang utawa melayang. Nggih. Isih bergantung kelawan ibune ngono ya. Oh, nggih. Dong ngono ya. Nggih, dong. Terjemahke alon-alon dono ngaji. Nggih. Pada kesempatan hari ini kita berkumpul di rumahnya Kang Agus di Sleman. Pada kesempatan ini pula Pak De bertanya kepada kami semua, apa itu arti dari Mas Kumambang? Dari kami sudah mencoba menjawab dan ternyata belum tepat. Dan Pak De memberikan jawaban bahwa Mas Kumambang itu adalah penggambaran wujud manusia ketika masih dalam roh, masih dalam kandungan ibunya. Nah, Mas Kumambang itu berasal dari kata mas yang artinya itu jati diri dan kumambang itu artinya melayang-layang. Jadi menggambarkan bahwa seseorang itu masih dalam bentuk janin itu masih bergantung pada ibunya, begitu Pak De. Pancen ana sing jenenge watake tembang Mas Kumambang, sing jenenge watak sing nggambarake babagan kasengsaran utawa rasa sedih, carane duka ngono ya. Nggih. Dan di dalam tembang Mas Kumambang itu ada yang menggambarkan tentang kesedihan atau kepahitan dalam hidup ini. Ada sing loro, ana sing jenenge mijil ngono ya. Kemudian yang kedua ada yang namanya mijil. Dadi tegese mijil kuwi
iso disebut sing jenenge brojol sing duwene teges metu. Nggih. Metune si jabang bayi saka Nggih. rahime Ibu. bundane ngono, ibune Nggih. ngono ya. Nggih. Dan mijil itu bisa diartikan adalah keluarnya jabang bayi dari rahim ibunya. Kuwi nyritakake tentang proses babagan kelahirane manungsa sing suci, isih lemah, lan kudu dijaga utawa dilindungi ngono ya. Nggih. Jadi dalam tembang mijil itu menggambarkan proses kelahiran si jabang bayi yang jabang bayi itu belum bisa apa-apa, masih lemah dan masih butuh bantuan dari ibunya. Bajur ana sing jenenge sinom. Sinom kuwi apa tegese ngerti apa durung kaya pangresna? Sinom sing kang wadosi Pak De. Ya, bajure Jepang. Sinom niku ngladeni nggih sinoman ngoten niku Pak De. Ngono ya. Niki kulino Karang Taruna. Ayo, Aji. Sinom niku sabanjure mijil lahir ke dunia berarti masa anak-anak Pak De. Ngono ya. Nggih. Dadi teges sinom kuwi istilahe pucuk sajroning pucuke wit sing duweni tunas utawa duweni kembang. Mula disebut jenenge tembang sinom sing nggambarake babagan panguripan manungsa nalikane jaman nome utawa mudane ngono ya. Nggih, nggih. Jadi setelah tembang mijil itu dilanjutkan tembang sinom. Nah, Pak De tadi bertanya kepada kami sudah menjawab dan jawabannya kurang tepat. Pak De meluruskan bahwa sinom itu artinya adalah pucuk dari sebuah buah atau pohon yang artinya itu menggambarkan adalah tunas atau pekerjaan panguripan ketika masa muda si jabang bayi tersebut. Dadi sing jenenge gambarane babagan sing bertunas lan berbunga kuwi gambarake nalikane jaman nom-nomane digambarake manungsa kuwi duweni gambaran sing endah-endah utawa duweni pangarep-arep ngono ya. Utawa cita-cita ngono ya. Nggih. Jadi tunas itu diibaratkan adalah angan-angan dari manusia yang memiliki cita-cita dan keinginan yang bermacam-macam begitu Pak. Pancen duweni watek sing jenenge tembang sinom kuwi duweni watek sing ramah, sabar. Lan duweni kawicaksanan, anggone duweni perilaku marang dulur-dulure ngono ya. Nggih. Dan tembang sinom itu juga memiliki sifat atau watak yang dermawan untuk membantu sesamanya. Jadi hidupnya itu Jadi watak ramah, sabar. Memiliki sifat ramah, sabar dan tidak angkuh begitu Pak De. Perilaku marang sedulure utawa kakangge ngono ya. Itu jadi terutama kepada saudara-saudaranya dan tetangga samping kanan kirinya seperti itu Pak De. Sing kabeh papat ana sing jenenge tegese kinanti. Apa kuwi kinanti? Iya Wasi. Dan yang keempat itu ada tembang yang namanya adalah kinanti. Nah, di sini Pak De bertanya apa itu tegasnya, apa itu artinya tembang kinanti. Kalau menurut saya kinanti itu adalah masa penantian Pak De. Jadi setelah tadi manusia itu punya pengangen-angen itu mencoba mewujudkannya begitu Pak De. Ayo Jepang. Nanti itu nopo nggih? Kalau berkase anu niku napa? Obat haid niku. Waduh. Kiranti. Kiranti kuwi. Kiranti. Mabuk niki Pak De. Iya konangan iki. Bahaya niki. Ayo pangkesa. Nanti pengarep-arep lho Pak De. Bebas sakarepmu ngono ya. Nggih Pak De. Dadine si jenenge kinanti kuwi tegese
maknane kuwi wong sing butuhake tuntunan utawa dalan sing bener supaya cita-citane kawujud. Kuwi lho gambare kuwi tegese kuwi bentuk ning babagan masa depan utawa jati Jati diri diri. anggone ngoyak cita-citane ngono ya. Nggih. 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 Jadi Kinanti di sini artinya adalah seseorang itu membutuhkan guru untuk mewujudkan cita-citanya dan juga untuk mencari jati dirinya begitu Pak. Dadi sing jenenge Kinanti kuwi diwatek. Tembang Kinanti kuwi dene watek sing jenenge nasehat. Intine sing ndadekake teladan babagan barang sing apik ngono ya. Nggih. Jadi Kinanti itu memiliki tembang yang berupa syair-syair yang bagus yang berupa pengharapan begitu. Kanggo teladan lho ya. Nggih, pengharapan tersebut artinya bisa menjadi toladan atau sebagai contoh untuk menggapai cita-citanya tersebut. Banjur ana meneh sing jenenge Asmara Dono, Dana. nggih. Apa kowe tegese ya saka Jepang dhisik ngono ya. Asmara Dono nih. Itu berarti percintaan dia Pak. Ya, bebas lho ya. Nggih. Ya pangreksa. Asmara Dono niku nawi masa birahi Pak De. Nggih. Ngono ya. Nggih. Haji Niku masa kedewasaan manusia artinya lawan jenis udah mulai saling menyukai gitu Pak. Ya niki wis dipasah kabeh ngono. Nggih Pak. Pernah ngalami Alami gitu ya. Dadi teges Asmara Dana kuwi pancen duweni teges sing gambarane nalika mangsa-mangsane wong ketaman asmara. Nggih. Babagan tali katresnan utawa kasih sayang antarané lawan jenis gitu ya. Dan berikutnya adalah tembang Asmara Dana. Asmara Dana di sini artinya adalah tingkat kedewasaan seseorang yang akhirnya menimbulkan rasa saling suka selain jenis gitu Pak De. Jadi yang laki-laki suka sama perempuan dan begitu pula sebaliknya perempuan menyukai laki-laki gitu. Banjur ana sing jenenge Gambuh. Apa kowe tegese ya paksa? Gambuh niku kempal Pak De. Baguse Gambuh. Betul-betul tadi. Haji Gambuh itu berarti setelah tadi katresnan kemudian melangkah ke jenjang rumah tangga Pak De. Dadi nek jeneng Asmara Dana kuwi mau ya ana sandungane sing dene watak, gambaran, karena tresna ya ana susah ya ana senenge, ana bahagiane ana penderitaane ngono ya. Jadi setelah tembang Asmara Dana itu kemudian dilanjutkan dengan tembang Gambuh yang artinya dalam mengarungi perjalanan hidup itu pasti ada suka dukanya, ada kesulitan, ada tantangan yang akan dilaluinya. Kowe mau anu watake nggon Asmara Dana ngono ya. Oh nggih. Dadi nek babagan Gambuh kuwi duwe teges sing jenenge jumbuh ngono ya. Oh nggih, jumbuh. Utawa sing jenenge nyawiji. Babagan tembang nyeritakake babagan komitmen nalikane padha kawin. Nggih. Dadi nyawidakake talining rasa kalawan rumah tangga ngono ya. Jadi dalam tembang Gambuh itu tersebut juga ada tembang yang bernama Nyawiji yang artinya adalah menyatukan dua insan dalam berumah tangga untuk menggapai cita-citanya gitu. Lawateke babagan tembang Gambuh kuwi duweni watek sing gambarake babagan rasa pasduluran, persahabatan lan keramahan lho ya. Oh nggih. Dan tembang Gambuh itu memiliki watak adalah kesetiaan, persaudaraan, dan tali asih begitu. Banjur ana sing tegese dandang gula. Kuwi apa tegese saka ati ngono ya. Kemudian dilanjutkan dengan tembang Dandang Gula dan di sini menurut saya Dandang Gula itu adalah
eh, menikmati hasil apa yang udah diusahakan gitu Pak De. Heeh, maksudnya Jepang. Yang itu yang sambal Masak. tumpeng juga. Gula gitu, gula juga. Oh, enggak itu mah gula ngono ya. Dan gitu. Heeh. Pokoknya dandang pada gula ngono ya. Iya.